Tanjung Sari kang kapimpin Bapak Mogol amiwiti pagelaran kedhok prawan yumanggala mijil saking Tanjung Sari kang kapimpin Bapak Mogol Mahardi ing tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho mewasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugoto tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan. Tingkir Ngeratu. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto, pangeprak katindakan Bapak Suhardi Wontine Pranoto Pakliran, dipun tindakan Dimas Suyono sakonco. Tata dekorasi katindakan Bopo Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wontine Pangrenggo Busono. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gendheng katindakaken Dimas Hadi Prayitno Wontine Wiraswara. Katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahisa. Musik campursari
dipun tindakaken Adimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Inggih dipun pangersani Raka Mas Gentong Kawa-kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Padepokan Mejagung. Resi Walang Sungsang ing dalu menika kaparagani Raka Mas Judek Prakoso. Condrawati katindakeni Mas Uut Sutriana. Condrosari dipun paragani Mas Tata Wulandari. Yowodene Joko Warono katindakaken Dimas Eko Pranoto. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Penarukan. Adipati Tunggul Wulung dipun paragani Adimas Abdul Sutopo. Patih Tunggul Pati katindakaken Raka Mas Andi Prastyo. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Bintara Demak. Sultan Trenggono ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Engdi Suwargi. Tumenggung Prabu Semi dipun paragani Adimas Mandala. Sunan Kalijaga kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto. Wondene Sunan Kudus dipun tindakaken Adimas Bagus Suyanto. Ratu Kambang ing dalu menika dipun paragani Mas Lilis Sulistyowati. Salajengipun gambaraken wonten ing Panti Jepara. Sunan Hadirin dipun tindakaken Adimas Abi Rojali. Ratu Kalinyamat katindakaken Mas Menik Widyawati. Ratu Sepenanjung dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati. Karebet Joko Tingkir dipun tindakaken Adimas Bagong Sutrisno. Wondene Raden Penangsang kaparagane Adimas Beguk Wiyanto. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken dening Bapak Mogol sarta Cak Sariman. Kanthi mbanipun ingkang dipun tindakaken siji arum somplak kabiyantu sisowak indah kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggala anamung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun.
mergo ning kene aku kepengin duweni Adijaya Kawijayan sing luwih saka kuwi kok ndak. Bakal kelakon. Ora rugi. Adikku Candrawati lan kowe Candrasari. Kakang Jaka Warana. Sawise aku ngerti anggonmu tandang gawe. Olah gegladen, olah bela raga, guna kasantikan. Iki gawe bombong ing atiku. Wis cantut, wis prigel. Lan uga wis wasis. Nalika kowe ngadani kula iki. Saya-saya sing nimbui bombong ing atiku. Nalika mbiyen kowe tak pelek Adijaya Kawijayan jimat kemat. Gelap ngampar, kanyatan, wit-witan gawe tamani ajimu gelap ngampar bisa kobar. Lan kowe nalika tak wenehi aji gelap sautonyan nyatane wit-witan sing taman iki ajurmu murpindo sak walang-walang. Yo iki sing tak karepke. Ora rugi rino lan wingi aku gladi kelawan kowe. Sahrene kabeh mau wis masuk sak randuning badanmu. Lamun to mengkone ana wong lanang siji wae sing bakal ridu kelawan kowe, mestine bakal kewirangan yen to ngerti tandangmu kaya ngene iki. Sen bener to, Kakang. Ning kene ya Kakang Jaka Warana. Tak kira yen ora ana sampeyan, aku ora bakal bisa mentakke Adijaya Kawijayan. Olah bela raga sing kaya ngene lho Kakang Jaka Warana. Bener lho, Kakang. Wis lumrah. Lamun to saben dina aku sing mere wewarah kelawan kowe. Sumbuh gawe Bapa Resi Walang Sungsang. Sing diwene tanggung jawab ngladi kowe kabeh lan sesuk ana ing jagung ki aku. Lamun to mengko ana tumpang suwi anggonmu gawe. Ora sapa-sapa sing nampa duka saka ngersane Bapa Resi Walang Sungsang. Mengko aku pribadi sing oleh duka saka ngersane Bapa Resi Walang Sungsang. Ya ngono to Kakang Jaka Warana. Mula ning kene aku matur suwun banget ya Kakang. Sampeyan wis gelem golo wentah aku lan kandhangku Gusti Adi Candrasari. Ning kene ya Kakang Jaka Warana. Apa meneh? Tak kira iki mau anggonku olah bela raga, anggonku gegladen karo kandhangku Gusti Adi Candrasari. Iki mau kok kaya kurang ya Kakang. Kowe isih ngrumangsani yen kurang. Iso. Apa kaya ngono? Mesti wae lho Kakang. Mergo kabeh iki aku kepengin duweni Adijaya Kawijayan sing luwih saka kuwi kok Kakang. Bagus. Yen ngono aku uga melu seneng. Jalaran kowe durung ngrumangsani yen to kowe iki wasis. Kowe ngrumangsani yen to kowe iki durung bisa sak lemah. Kowe pengen sinau lan pengen duweni Adijaya Kawijayan kaya dening sing tak duweni. Mula sapa menungso kaya kowe lan aku. Aja duweni rasa luwih bisa. Aja duweni rasa luwih pinter lawan wong liyane. Mergo ana tetembungan, sak dhuwure langit kae isih ana langit. Jen bener kok Sak Kakang. ado-adoe jangkahmu mesti isih ana sing luwih ado meneh. Lamun to kowe isih pengen duweni Adijaya Kawijayan, nanging siji syarat lan saranan. Apa kuwi Kakang? Kudu duweni rasa sabar. Kudu duweni rasa ikhlas. Mergo apa? Kang aran sabar. Kae pindhane kaya dene samudra kang amba tebane. Lamun to samudra kae kejokan pira-pira sarah lan banyu saka endi kali. Kae ora bakal amber. Mergo kae bakal momot lan kamot. Kuwi dasare kudu duweni ati sing sabar. Kaya ngono to Kakang. Aku janji kok. janji kepiye. Lamun to iki mengko kabeh buntas. Apa penjalukku? Adijaya Kawijayan apa wae? Lamun to aku duwe bakal tak kowe wewarah kelawan kowe lan. Kuwi bener to Kakang? Yen kowe pengen njaluk Adijaya Kawijayan, utamane kowe iki. Aku nyedak karo Jaka. Kowe bakal tak wenehi Adijaya Kawijayan. Apa ya sing patut kanggo kowe? Kowe bakal tak wenehi Adijaya Kawijayan panglimunan. Panglimunan? Iya. Mesti bae kuwi ana katiyasane. Lah iya. Katiyasane apa? Adijaya Kawijayan panglimunan. Iki lamun to kowe dikeroyok prajurit utawa wong 1000. Sauger aji panglimunan ku watek.
ora bakal ngerti karo kowe mergo panglimunan ke bisa ilang. Oh, dadi mengko yen aku dikroyok karo prajurit, aku bisa ngilang. Iku kadiasane panglimunan. Oh, kaya ngono to, Kakang. Apa kowe ora pengen bisa ngilang? Yo aku yo pengen to, Kakang, mengko yen aku mlebu. Nek hati-hati lho, Di. Mengko yen to sliramu iso ilang ra iso bali. Heeh, mengko yen aku ra bisa bali piye? Kok tak wenehi carane. Carane piye? Aji panglimunan kuwi lamun watek mengko iso ilang. Nanging yen kowe pengen balik mengko watek meneh. Sak temah mengko kowe bakal ning ngendi papan sempuk karep. Oh, dadi kaya ngono to, Kakang. Katiasane aji panglimunan. Kowe Gantian aku, Di. Ayo Mary. Yo Meri to, Kakak, si Adi Condrasari wae sampean wenehi lah. Kok ora kepiye to? Mergo awakmu ki gedhe. Ya. Yen to adimu tak wenehi aji panglimunan. Kowe bakal tak wenehi aji lembu sekilan wae. Aku lembu sekilan. Iya. Lembu sekilan kuwi katiasane opo to, Kakak? Kan bedane kaya dene panglimunan. Opo kuwi, Kakak? Aji lembu sekilan. Lamun to kowe meranggulangi musuh. Musuh kae duweni sanjata kang magilo-gilo ampun. Yo. Bebasan mungsuh kae namake pusaka sakjroning badane. Rumangsane mungsuh kae kena nanging tenane ora kena mergo isih kurang sekilan. Namun kok watek aji lembu sekilan iki. Bakal tak watek yen tak aku merangi musuh yo, Kakak. Nek kene yo Kakak Joko Warono. Sampeyan lak ngerti dhewe. Yo. Aku ki lak perawan. Ya isih perawan, Urung Pak. duweni bojo. Nah, yen to aku sampeyan menehi aji joyo lembu sekilan, njur yen to aku mengko duweni bojo, aku lak ora kena terus kepiye, Kakak? Dadi wong wadon iku aja cubluk. Dadi wong wadon iku aja landhep dengkul. Kok bisa? Kowe kuwatir lamun tusuk kowe temanten anyar, kumpul bareng bojomu carem asmara, lamun to kowe duwe aji lembu sekilan, kowe ora bisa ngrasakne kanikmatan Bisa lah wong kurang sakilan lho, Kakak. Aji lembu sekilan nek nalika kowe kumpul bojomu, ya aja diwatek sawase urip. Lamun to aji lembu sekilan iku kok watek, kowe kumpul karo bojomu ya ora ngrasakne kanikmatane urip. Jadi aja Aja kok watek, yen to pengen kumpul karo bojomu. ento diwatek yen to karo musuh. Meranggulangi musuh. Iya yo Kakak. bakal- Wis pono, wis ngerti, Hatur wis suwun gamblang. banget ya, Kakak. Ini di. Tenane iki pancen ana bab sing bakal tak kandhake kelawanku. Bab Apa mula bukane aku nyaruhi anggonmu padha geguritan. Iki ana bab sambung karo kapribadian. Sambung bab kapribadene sampeyan. Nanging sakjroning aku kondo bloko, aku pengen takon kelawanku wis sakaro. Nanging kowe kudu wangsulan kang gumantung. Yahno-yahne anggonmu nyesuk ana ing njak. Aku kok durung ngerti. Lamun to kowe cedhak karo wong lanang. Apa pancen kowe kabeh iki isih sepi babagan katresnan. Kamangka kowe sakarone iki wis bisa diarani perawan kasep. Wis patut lamun to dadi temanten. Kang Joko Warono, pancen bener apa sing kok kandhake kok Kang? Aku durung tau cedhak karo wong lanang. Tenane, aku uga durung duweni pasangan. Aku durung ana sing wong lanang sing tak senengi ya, Kang. Dadi kowe durung duwe patek wong lanang. Durung. Nganti seprono-seprene durung ono. Aku durung mikir babakan omah-omah. Kang. Yen kowe piye dia terus Ya sare? ora ono bedane karo aku to, Kakang. Lah saben dinane aku iki gaweane mung gladen. Lah ya aku iki ora duweni wektu kanggo cedhak karo bocah lanang to, Kakang. Nanging kowe apa ora krasa? Terus Tenane ana ing Mejagong kene iki ana wong lanang sing seneng karo kowe. Wiwit mbiyen nganti saiki bebasan tresnane ora iso luntur. Wong mligi kanggo kowe lan kowe. Apa sekirane yen to wong lanang mung kondo bloko kok tampa katresnane wong lanang. bocah lanang kae sapa to, Kakang sampean iki kok malah to, Kakang. Iso gawe Kepengin pikune ati. Iya, aku kepengin ngerti, Kakang. ora nuli aku dhewe. Sampean dhewe. Kok malah guyon. Ya mesti wae aku guyu to, Aku kondo Kakang bloko Joko wong lanang Warono. sing seneng lawan kowe iki aku.
Kok semune kowe ngguyu kaget. Sampean iku aja guyon kaya ngono. Sampean mah ya ora guyon to. Aku ora guyon jan. Sampean iki Kabeh apa sing tak kandhake iki tulus saka krondoling ati. Aku tresno kelawan kowe ya. Tresno Kakang. Ngene ya Kakang Joko Warono. Sampean mah ora lali to Kakang. Lali perkara. Apa sing dadi welenge Bapak Siwalang Sungsang? Murid, antarane murid ana ing Padepokan Raja Agung. Kuwi ora entuk sesi siang asifat jodohan to Kakang. Ya, ora kleru kabeh kandhang. Nanging lamun to mengko aku bakal matur ana ing ngersane Bapak Siwalang Sungsang. Mesti apa sing dadi kekarepanku iki dalan. Jalaran sesol kinase Bapak Raja. Iku ora ana sapa-sapa mung coba. Sauger kowe kabeh, Dem. Mengko aku sakutu bakal tanggung jawab lamun to ana dukane Bapak Siwalang Sungsang. Kira Bapak Siwalang Sungsang ora bakal malai kok Kakang. Ora bakal malih. Saiki gumantung kowe. Tak rewangi aku kondo bloko lawan kowe. Cukup marang ising-ising. Yen aku tresno kepati-pati lawan. Aja gawe bidung atiku. Nanging sampean yo tak elingke suksan meneh Kakang. Umpama durung kebacut, durung dimengerteni kabeh. Karo Bapak Siwalang Sungsang aja bacut kanggone sampean tresno karo aku Kakang. Ora iso. Aku tetep bacot seneng karo kowe sakare. Gelem ya. Durung kepengin duweni bojo Kakang Joko. Wiwitane aku tresno. Aja kaya ngono to Kakang Joko Ingkang sesifat tandane wangi bedane kotek kembang. Kontrosari Tondro Aku ora bisa seneng banget dia. Sing tak seneng wong mriki kowe sak karone. Rekmo
telengeng ati. Kurang ku kudune ke mawas upama derajatku lan derajatku sing ora timbang. Tak umpamake derajatku derajat krokot nanging beda aku. Derajatku derajat aluhur. Warana kadang hadipati ana ing kadipaten Penarukan. Lamun to kowe tak sengkake gelem dadi bojoku. Apa penjalukmu saugara ning jagat iki ana mengko bakal tak udanan. Tak rewangi kaya wong edan tinabuhan kaya ngene. Anggonku ngrepeh-repeh. Anggonku ngemis-ngemis katresnan karo kowe. Apa kowe ora welas lawan aku? Apa kowe ora mesake kelawan aku? Tak rewangi ora hidup isin kaya ngene lho. Sampeyan iki sing kliru to Kakang Joko. Kliru kono ngendi? Iso. Sampeyan iki ra wis tak kandhani, sampeyan wis tak ilingke. Iya. Aja sampeyan bajotke anggone sampeyan tresnani karo aku Kakang Joko Warono. Lan meneh, tresno kuwi ra bisa diukur akeh bondo, pangkat lan derajat. Mung ati sing dadi pawitane Kakang. Mau sampeyan aja maksa karo rasa batin. Kendane kabeh mau mung kandhek ana ing pangucap. Yen to jaman saiki tresno ora nduweni bondo donya. Sing ora kelakon bisa ngrasake kanikmatan urip. Lamun to kowe tinumpuk bondo bebasan. Apa sing kok gadang, apa sing kok gayuh, apa sing kok rengkoh, mengko bakal bisa. Mula sawidi, aku wong lanang tak ring kaya ngene iki betek-beteke. Kowe ben welas karo aku supaya gelem nampa katresnanku. Nanging nyatane opo? Nanging nyatane opo? Sithik kowe ora welas, sithik wae ora gelem nampa marang aku. Apa aku yo kelakon tegeran mentolo? Mengko cedak kowe tak blejeti nyampingmu yen wis legeno. Tak kakai. Sampeyan kok malah Joko Warono. Mergo aku tegel karo kowe, kowe uga tegel karo aku kaya ngene iki kaca. Karep aku wis kondo. Aku ora bisa, aku ora sago nampa katresnanmu. Nganti kukuting jagat aku ora bisa nampa katresnanmu. Pisan neh kowe gelem nampa katresnanku ora? Aku ora Nampa ora? Pelanggaran kartu kuning. Kok saged pelanggaran? Lho kok ora iki? Lho guyon kaya ngono iki piye guyon kok kaya Niki pijet-pijetan. Lho ngose. Hei. Pelanggaran neh. Lho. Pelanggaran Aja kaya ngono lho bocah wedok kok gini. sampean pelanggaran sampean ngakai piyambak. Aku iki Tolong Bapak tolong. bareng kowe bocah loro do mlumah malah kaya bulus. Kok saged? Sampeyan iki ora gelem. Kok saged bulus niku? Lah biasane bulus iki ora kadang batang iki ora iso bali. Nggih. Ayo. Sampeyan iki ora gelem nulungi kok malah sampeyan. Sik. Perkara iki kudu tak larang. Monggo. Oh nganti kowe iki tumindak sing kaya ngono karepmu iki piye? Kula tumindak napa? Lho. Wes kenalan cetha kowe iki ngakahi karo Candrawati Candrasari kaya ngono kok. Ampun klentu ing penampi. Rumah panjenengan kula menika ngakahi Adi Candrawati Candrasari. Lah tak salah pancen kaya ngono. Klentu pokok. Lah kok Nek kleru? kula niku mijeti. Mijeti Candrawati Candrasari. Sajroning gegaden, Heeh. Adi Candrawati Candrasari menika rak lumrah badane. Kula piteti. Iya. Menawi mboten pitados ya baleni. Ah, ngene. Lah ngoten niki apa pijet? Pelanggaran ping 3. Pelanggaran terus niku. Lho, aja kaya ngono. Joko. Guyon ya guyon, nanging aja kebacut sing kaya ngono. Kowe mau kondo, kowe ora bakal mrawos karo Candrawati Candrasari, malah kaporo kowe Nggih, mijeti. kula mijeti. Iki tenan. Bapak. Lah terus, Kakang Joko Warono goro nggih ngapusi. lah kok ngapusi iku? Nggih, estunipun kula boten dipun piteki Bapak. Lah terus, Kula badhe dipun prawoso. Nggih. kowe arep diprawoso karo Joko Warono.
Iya, Cung. Pripun, Bapak? Candrawati Candrasari sama Prawoso. Nggih. Tenang. Nggih. Lanjutkan. Orang ngerti ya dilulu tak gecek rongkong malah. Ngaten to, Bapak. Ose. Joko Warono. Nggih. Sing kudune kowe wis ngerti. Wewaler ana ing Padepokan Mejagung. Murid karo murid iki ora kena sinisian. Saya-saya asesifat jejodohan. Ning yo gene kowe kok nganti wani nerak waler kuwi mau. Puntenipun. Menapa sebabipun ngantos kula sampun wani nerak waler-waleran pranatan wonten Bejagung. Jalaran ageng tresna kula kalian Adi Candrawati lan ugi Candrasari. Sarene panjenengan menika rak guru kula. Iya. Bapa kula pindhanipun Sudarmo. Kula nyuwun lilah panjenengan Bapa, mugi Bapa Resi Walang Sungsang. Mari idilan pangestu dhateng kula supados kula didhawuhaken kalian Adi Candrawati lan Candrasari. Kaya ngono ya kena. Nanging lamun to Candrawati Candrasari iki nglanggati apa sing dadi karepmu. Ning nyatane Candrawati Candrasari iki ora tresna karo kowe, mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget. Aja nganti tok bacutke perkara iki. Pangapuntenipun. Menawi kula mbacut badhe tresna Adi Candrawati lan Candrasari napa kula lepat? Ya mesti wae luput. Mergo kabeh kuwi mau kowe wis wani nerak waler ana ing Mejagung. Kamangka Warono. Kowe nganti digulukake ana Padepokan Mejagung, iki kowe kudu nimbang ilmu ning ora golek bocah sing ayu. Kamangka yen tak sawang irung buntas apa sing dadi kawruhmu ning yo kene. Kowe wis wani naisir saka bener. Kula nyuwun kanthi sanget. Kula nuwun kalian Bapa Resi Walang Sungsang. Iya. Sinasa kula dereng buntas salengreh kagungan wonten Bejagung. Sarene kula sampun kebacut tresna kalian Adi Candrawati lan Candrasari. Mugi Bapa Resi Walang Sungsang kersa ndhawaken kula kalian Adi Candrawati lan Candrasari. Dadi ajeng atimu. Lho nggih. Ora mendho saka pamiwuta, ora mundur saka pitutur. Kula badhe mbacut. Yen ngono, ora ana gunane aku duwe murid kowe minggat saka Padepokan Mejagung. Iso. Menawi Bapa Resi Walang Sungsang tundung kula saking Pertapan Mojowati. Menawi sedaya kalau kadenangan kalian kadang kula Kang Mas Hadipati Tunggul Wulung kados pundi mangkenipun kula. Aku gelem njabel apa sing dadi kandhaku sauger kowe ora mbacut bakal nresnani Candrawati Candrasari. Sarene kula tasih betahaken panggala wentah panjenengan. Bab kapribaden kula sapetara kula sisih. Nah, Kula boten badhe mbacut tresna kalian Adi Candrawati lan Candrasari. kejaba saka kuwi Warono. Yen pancen kowe durung ngerti tak wene ngerti. Perkawis menapa? Apa to sebabe nganti kowe digulukake ana ing Padepokan Mejagung? Saka karepe sedulurmu tuwa bisa ing bisuke kowe dadi benteng ana ing Kabupaten Penarukan kaya ngono. Sampun limrah menawi kula dados bentengipun Kadipaten Penarukan jalan kula dipun sesuaken wonten ing Bejagung. Mergo ora ketampe wae sedulurmu tuwa iki duweni karep. Gadah gegayuhan. Iya. Lajeng menapa gegayuhanipun? Yen pancen kowe pengen ngerti, mengko wae kok menawa sedelok meneh. Sedulurmu tuwa iki temeka ning papan Badhe rampung wonten Bejagung. Iya. Ngaten oh badhe tetep langsung. Iya ya. Soan. Nak Mas Hadipati Tunggul Wulung. Bapa Guru Walang Sungsang. Sak sampunipun panjenengan dumugi wonten ing papan menika, Nggih. kula badhe nyungsung pawarta. Rak nggih sami basuki to Nak Mas. Pikantuk berkah saha pangestu Bapa Guru Walang Sungsang. Nggih nggih. Sowan kula ngersa Bapa Guru Walang Sungsang kalis nir ing sambikala. Syukur. Mung sungkem pangabekti kula mugi konjuk dhateng Bapa Guru Walang Sungsang. Sampun kula tampi dawuh ing sesami-sami.
mugi ndadosaken jimat ing kula. Ados ngaten nggih. Menapa panjenengan menika mboten kepengin wawan rembak kalian ingkang kadang? Matur suwun. Pancen kapara leres. Ngantos kula minggah wonten ing padepokan Mejagung Nggih, mriki. nggih. Ingkang sepisan kula kapang dhateng panjenengan. Nggih, nggih. Ingkang angka kalih kula ugi kapang dhateng kadang kula. Menapa dipun keparengaken kula sapejagong lan kadang kula. Monggo panjenengan menawi kepengin wawan rembak kalian ingkang kadang. Nggih, matur suwun. Yai kadangipun Kakang Jawarana. Kang Mas Hadipati tunggu. Wis katon diwasa. Khusus nggon ngati busana. Suwe pun Kakang ora ketemu lan jeneng sira. Merga bot abote jeneng sira ngundi dawuh dening pun Kang Mas. Kang supaya jeneng sira nimbang ilmu ana ing padepokan Mejagung. Ngersaning Bapak Guru Walang Sungsang. Tak sehat kok. Pikantuk panusipun Kang Mas Hadipati tunggul. Banjur undak-undakan nggonmu nimbang ilmu ngersaning Bapak Guru Walang Sungsang. Menawi Kang Mas Hadipati mitra perkawis kabisan kula sak sampunipun kula manyeswa wonten ing Mejagung. Iya. Wonten ngersane Bapak Resi Walang Sungsang. Kula kinten sampun boten wonten ingkang wejiwani. Langkung kono menika Bapak Resi Walang Sungsang. Menawi durus atur kula monggo. Nyuwun pirsa kalian Bapak Resi Walang Sungsang Yen kaya ngono buntas nggonmu nimbang ilmu ngersaning Bapak Guru Walang. Tenanipun kados mekaten niku. Pancen wis dadi panjangkanipun Kang Mas. Jeneng sira jeneng satriya bisa ambenting kula ning Kabupaten Penarukan ing Besuki. Kados Merga apa? Jeneng sira tak gadang-gadang ing Besuki kalamun tonolong sinipun Kang Mas. Jeneng sira keng bakal lintir kawibawan ing Kabupaten Penarukan. matur sembah suwun. Menawi Kang Mas Hadipati tunggul dulu. Iya. Menika migatosaken dhateng kula. Boten babagan urip kula pribadi. Iya. Malah kapara palungguhan wonten ing Penarukan benjangipun salerek panjenengan kula ingkang nata sedaya kawula wonten ing Penarukan. Bombong cumeplong. Yai kadangipun Lho niki. sabenane pun Kakang pengin wawan rebak lan Bapak Guru Walang Sungsang. Monggo. Monggo. Lho niki. Dateng Bapak Guru Walang Sungsang. Niki enake aku basa ta ora iki, Cak? Boten sisah. Najan Upama aku ora basa kowe iki wong duwe pangkat, ning upama tak basani kowe iki muridku. Bapak Guru Walang Sungsang. Iya. Apangkat menika menawi tomapan wonten ing Kadipaten Penarukan. Iya. Nanging benten menawi to wonten ing Mejagung menika kula namung sak murid panjenengan. Dadi ora usah basan Boten sisah dadak panjenengan bahasan kalih kula. Ngono, ya. Bapak Guru Walang Sungsang. Nak Mas Hadipati Tunggul Wulung. Jumpuhaken duk nalika kula ngawontenaken pisuanan agung wonten ing Kadipaten Penarukan. Iya. Nalika ing pisuanan agung kula wawan rembak mung perkawis pengin netepi wajib asok glondong pengarep-arep utawi asok upeti wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Merga kula rumaosi Kadipaten Penarukan menika kabah perintah wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Nanging duk nalika semanten panjenengan nyandhek menapa keng dados lekas kula pengin netepi wajib asok glondong pengarep-arep wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Apa to sebabe nalika jeneng sira iki arep asok glondong pengareng-areng tak candhek? Nggih. Merga miturut penemuku iki muspra nglempara tanpa guna, pendaning uyah gejebur segara. Kenging menapa Bapak Guru Walang Sungsang ngendikan ingkang kados mekaten? Apa to sebabe aku bisa kandha kaya ngono? Nggih. Aku tak takon karo kowe. Menapa Bapak? Apa nggonmu dadi bupati ning Penarukan? Iki saka parinirmane Sultan Patah? Sanes. Apa saka parinirmane Sultan Trenggana? Boten. Nanging sing peparing pangkat Hadipati karo kowe sapa nggih? Sinuwun Prabu Brawijaya wonten Nah,
Sinuwun Prabu Brawijaya ing Kraton Majapahit. Kamangka dina iki Kraton Majapahit iki brubuh. Sapa sing jalari brubuhe Kraton Majapahit? Tiang-tiang saking Kasultanan Demak. Lah kowe ngerti. Brubuhe Kraton Majapahit iki sing jalari ora ana liya. Wong-wong saka ing Kasultanan Demak Bintara. Kamangka kowe duweni pangkat bupati iki saka parinirmane Sinuwun Prabu Brawijaya. Terus ning yogene nalika Kraton Majapahit bubuh babar pisan ora sabela Sinuwun Prabu Brawijaya malah kaporo kowe mung trima dadi bupati telukan ning Kasultanan Demak Bintara nggih. lajeng kedahipun Sing kudune kowe sabela marang Sinuwun Prabu Brawijaya. Kowe kudu mbudidaya mbalekake kajayan ing Kraton Majapahit lan gebuk perang ana ing Kasultanan Demak Bintara nggih. pangapuntenipun ingkang kathah Iya. kula langsung sak. Menawi to kelampahan kula pengin mangsulaken kajayan wonten ing Majapahit. Heeh. Satemah campuh perang dumadi. Nanging katuran pirsa Iya. menapa badhe kuwawi atasing mung penarukan menika mung sak kabupaten badhe mung sak negara ingkang ageng Kasultanan Demak Bintara boten badhe kuwawi bawa Ning gunane apa kowe nyekolahke karo kadangmu ana ing Padepokan Mejagung? Sepisan kaping pindhone aku gawe smirup kuatan sisa-sisa laskar ana ing Kraton Majapahit mbak lumpukake ana ing Padepokan Mejagung. menapa saestu Ing mengkone bisa sabiyantu karo kowe jegal panguasane Sultan Trenggono ngono. matur suwun menawi ngaten Heeh. kula sarujuk menapa keng dados kersa panjenengan Nah. ing mriki kula badhe mbalui wonten ing Majapahit Nah. mila kanthi menika minangka panjenengan dados Iya, mas iya. lan kowe yai kadangipun kakang jeneng sira sakarone wiwit dina iki Adipati Tunggul kula balelo ning Kasultanan lajeng kang dimawikani babekais menika kados Nah, jengen perang. nggih Iki anggere kalah dhisik ya tetep kalah. Leres. Mula kanthi kuwi kowe utusana karo kadangmu kang supaya gebuk perang ana ing Kasultanan Demak Bintara kowe dhisik. Ayo ngantengipun kakang Kang Mas Adipati ing sira wis kapulih apa kang dadi dawuhe lan panjenengan boten diwalangsung lho kan kuwi wirita begataning prajurit sing jakul-jakul miwiti becak perang ning Kasultanan Demak Bintara Kamblang lan Wijang. iya Pangestu panjenengan ingkang pangestu kembali pangestunipun. Iya, iya. apa kula langsung Ana angger tunggul kula. ing mriki kula jejering kadang Iya. boten badhe negelaken dhateng kadang kula Cukuwarono Njur karep. menawi dipun keparengaken kula badhe nglapati lampahipun kadang Iya, iya, iya. pareng kula nyuwun pamit Condro Ladilan kowe Condro Sari. Senajan to kowe bawaan wanita ning wanitaning prajurit, mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget. Kowe gelem sabiyantu karo Joko Warono. Kados-kados. Yo. Kurang tarwaca dawuh panjenengan. Kula namung estokaken Bapak. Kono tindakke. Pamit kula Yo. sampai pamit. Kabeh prajurit Kadipaten Panarpan. Apa kabeh wis padha sumadya ger sepapan barisaning prajurit? Sampun. Kanthi
Bedama tumbak lan panunggalane ya. Jaga-jaga ana ing Kadipaten Panerukan merga apa? Kanjeng Hadipati mbalela saka Demak kula. Barisaning prajurit ndak pasrahake marang kowe. Para tamtomo. Siaga makarya. Ngesti sanjata lumaksana magda-geda. Tanjo. Tanjo. Tunggul Pati. Panggah wong ngeten iki. Nek kula kali ndika niku rada samar. Sakniki kok saya mbali. Sekondo sing ngono. Kula niki kon Yo jek aja. ngoten nggih. Nuwun sewu nggih. Ndadosaken kageting manah jalaran Ndoronggung Probosemi ngirit barisaning prajurit saking Demak tedhak wonten ing Kadipaten Panarukan. Wonten wigatos menapa? Ini Tunggul Pati. Nggih. Nganti aku ngirit prajurit
tumuju ana ing penarukan. Nggih. Cetane aku pengen nakenake mergo aku kautus Kanjeng Sultan Trenggono supaya nakenake. Napa wis 3 pisanan kok ora sowan ana ing kasotran Demak Bintoro. Ngopo? Oh, perkawis menika Kanjeng Hadipati Tunggul Wulung boten nate tetapi wajib wonten ing Kasurahan Demak. Ngaten kemawon nggih. Napa sebabipun Kanjeng Hadipati Tunggul Wulung boten sowan? Niku ngangge dasar sing maton boten ampiak awur-awur. Sepisan pancen kepengin mangsulaken kajayan wonten ing Majapahit. Sik piye? Kepengin balekke kajayan Majapahit. Nggih. Tangeh Gendong Lamun. Kok saged? Lamun kowe kepengin balekke kajayan ana ing Praja Majapahit, mergo Majapahit saiki wis bubuh sing ngadeg kasotran Demak Bintoro. Kula ngertos menawi Majapahit sakmenika pun brubuh rata dadi lemah, nanging dialangi wong Demak prawale ulah. Nek mboten dialangi wong Demak, Majapahit sasi kendal-kendal. Mila kula sisa-sisa laskar Majapahit kepengin bangsulaken kajayan Majapahit. Tane tembungmu wit ho nganti ngo kepengin balelo. Ngaten nggih saged. Ya, Bupati, Nggih. yen kowe kepengin balelo ana ing kasotran Demak Bintoro, kena waton bisa melangkai akuan kabeh. Ingat Thank you.
Yeah!